Demikian tawadhuke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga menyatakan istighfar. Wong Kanjeng Nabi kok istighfar. Wong kowe ae ora tau istighfar. Oh, mlete kabeh. Ora dosa bukan istighfar ngono. Wong-wong biasa kadang-kadang ora gelem istighfar mergo rumangsa ora salah. Kanjeng Nabi gak duwe salah istighfar. Wah, itu kan luar biasa, tawadhuke kan sempurna sekali. Lho aku iku kawula. Wong kawula iku piye? Kawula mbek bendara e. Iya nek gak salah. Nek salah. Rumangsaku ya gak salah. Tapi wong aku kawula kok. Kawula iku penilaiannya kan gak padha karo bendara. Rumangsane kawula iku gak salah, menurut bendara iso salah. Mulane sebagai kawula Kanjeng Nabi sangat menyadari kehambaannya Gusti Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wal muradu bidzambi fi qawlihi ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhara sababuhu wa huwa al-ghaflatu wa dhalamul khijabil alladzi fi asli nas'ati tarbiyah wal muradu bima taqaddama wa ma ta'akhkhara al-kinayah an zawalihi wal murad bil hubrani al izalah wal muradu kang dikersakake bizambi dengan ungkapan zambi sing asal maknane dosa fi qaulihi ing dalam dawuhe Gusti Allah Ta'ala ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhara barang sing wis dhisik ya ma min dzambika saking dosa ira Muhammad wa ma ta'akhkhara dosa iki piye maksude iku sababuhu sebab zam sebabe ora kok dosane tapi sebabe liyaghfira ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhara ay sababu dzam apa sebabe dosa wa huwa utai sababuhu iku al-ghaflatu talompe lalai wa zalamul hijab lan petenge hijab allazi fi asli nas'ati turabiyati kang tetep ing dalem asal kedadian sing bangsa tanah. Kita itu yo padha karo Kanjeng Nabi lah, kita turunane Nabi Adam yang diciptakan dari tanah. Jadi tidak dari cahaya seperti malaikat. Tidak. Masing-masing cahaya, api, tanah itu punya karakternya masing-masing. Punya karakternya masing-masing. Gara-gara karena kita itu dari timbulnya, tumbuhnya, lahirnya dari tanah aslinya itu, maka kita tidak seperti cahaya. Ada kabur-kaburnya. Kalau kita bersihkan, kita bisa jadi padang, tapi kalau tidak, jadi peteng. Kalau sama sekali tidak diurusi, potong dedet, nggak ada apa-apa. Wali-wali itu karena membersihkan terus kalbunya, maka menjadi yang istilahnya di kalangan tasawuf itu kasaf itu. Kasaf itu apa namanya, kabut-kabut yang menutupi itu kalis semua, hilang semua, sehingga bisa lihat kayak cahaya itu, kayak malaikat bisa menembus segala macam. Nah, karena ada itu, maka orang semakin gelap itu penutupnya itu, semakin dekat dengan turabiahnya itu, semakin tidak lihat itu. Malakut samawati yang kita lihat ya cuma yang ketok-ketok moto kita. Tidak seperti malaikat yang bersifat cahaya, yang berkarakter cahaya, yang menembus segala macam. Nah, itu yang dimaksudkan wa taqaddama min dzambika itu Gusti Allah menghapuskan, mengampuni sesuatu yang menjadi, akan bisa menjadi sebabnya dosa. Yaitu apa? Itu antara lain lalai, ada kabut-kabut yang bisa menutupi itu. Wal muradu bima taqaddama wa ma ta'akhkhara iku al-kinayah an zawalihi. Jadi itu yang dulu, yang sekarang sudah tidak ada semua. Jadi Kanjeng Nabi itu tidak punya dosa, wong sebab-sebabnya aja sudah tidak ada. Dari diri Kanjeng Nabi itu sudah dihilangkan, maka hilang semua. Makanya wal muradu bil ghufran, sing dimaksudno niku ghufran liyaghfira laka, liyaghfira lakallah ma taqaddama min dzambika. Liyaghfira, ghufran sing dimaksudkan adalah izalah. Jadi pengertian keseluruhannya adalah menghilangkan, melenyapkan sebab-sebab dosamu. Jadi Kanjeng Nabi tidak seperti manusia lain yang terkabuti kalbunya sehingga tidak bisa melihat apa-apa, tidak bisa melihat segala macam, bahkan melihat surga neraka barang Kanjeng Nabi, karena dihilangkan oleh Allah sebab-sebab itu. Jadi nek mbok waca lahiriahnya begitu saja, ya muskil. Kanjeng Nabi kok dosa iku piye, wong jenenge maksum. Mulane perlune ngaji. Nek ngaji mok ndelok Quran terjemahan Kementerian Agama, ya kowe ra iso ngerti maknane dzam ning kene iki adalah asbabuz dzam. Sebab-sebabe dosa. Faka'annahu yaqulu, mongko kaya-kaya setuhune Gusti Allah Ta'ala iku yaqulu, dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala, inna fatahna laka fathan mubina. Didedahkan sebetul sebenar-benarnya didedah. Inna sak temene panjenengan ingsun iku fatahna, buka, mendedahkan kita ingsun laka anggo sira Muhammad fathan mubina, kelawan pembukaan yang sebenar-benarnya, yang jelas. Liyazula, supaya hilang angka saking awak ira, angking sira, apa al hijabu, hijab penutup bil kulliyati, kelawan keseluruhan sama sekali. Jadi tidak ada hijab sedikit pun, kabut sedikit-sedikit tidak ada, sudah total dibuka. Fathan mubina ini. Liyazula angkal hijab Walitatim nikmah minna alaika lan supaya komplit sempurna apa kenikmatan minna saking panjenengan ingsun alaika ing atase sliramu. Walituhda wali watunsar lan supaya dituduhna sira watunsar lan ditulungi sira. Fa innahu la nikmata fauqa nikmati zawalil hijab. Fa innahu mongko setune kelakuan iku la nikmata ora ana kenikmatan iku maujud fauqa nikmati zawalil hijab di atas dhuwure kenikmatan ilange hijab. Nah, awake dhewe iki durung tahu, berarti menikmati kenikmatan yang paling nikmat di atas segala nikmat. Mergo awake dhewe isih ketutupan terus. Ya, nek kowe wis kaya wali bisa merasakan kenikmatan yang paling tinggi karena tidak ada kenikmatan yang melebihi kenikmatan dibukakannya hijab. Awake dhewe sing ngerti ya sing materi-materi itu saja. Benda-benda yang kelihatan mata, yang tidak kasat mata ya tidak bisa melihat. Jadi kowe gak tahu rasane enake. Hah? Rasane kasaf itu piye ya ora ngerti wong pancen ora tahu. Paling-paling ya ngipi ngono kae. Kowe iso roh macem-macem yang kadang-kadang ora tahu mbok delok di dalam kehidupan nyata ning gone anu. Kowe kadang-kadang kan nek ning nek turu iki kadang-kadang mimpi yang kamu sendiri guyang-guyu tangi turu. Wah, kepengin ora ngelilir ngono. Wah. Anak itu. Itu hanya sedikit dari apa namanya kasful hijab itu. Sedikit aja. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu permulaan sekali itu Nabi dapat impian-impian itu, impian-impian yang mencerahkan itu apa namanya mukadimah daripada terbukanya. Bisa melihat Jibril benggerek. Tak ya mesti wedine ya. Wong tau ora tau roh-roh roh kok. Karena tahu Kanjeng Nabi Muhammad itu takut melihat apa bentuknya malaikat Jibril yang asli itu, mulane malaikat Jibril itu kemudian selalu mendo-mendo dari manusia. Baik Kanjeng Nabi ora wedi. Medeni. Itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam didhawuhi Gusti Allah Ta'ala, inna fatahna laka fatham mubina. Itu kenikmatan yang luar biasa yang dinikmati oleh Kanjeng Nabi adalah yaitu karena tidak ada nikmat fauqa nikmati zawalil hijab. Wala hidayah, wala hidayata fauqa hidayatil ma'arif. Lan ora ana hidayah iku maujud fauqa hidayatil ma'arif. Pengenalan, pengetahuan, pengetahuan. Jadi ma'arif tidak hanya mengetahui ya, kenal. Jadi ma'rifatullah itu terus kenal Gusti Allah betul, bukan hanya tahu Gusti Allah itu bersifat esa, bersifat kuasa, bangsa teori-teori ngono, tapi betul-betul mengenal. Hidayatul ma'arif. Wala nusratan, wala nusratan ora ana pertulungan, penolongan, pembelaan, bantuan iku maujud ablahu saengkang luweh hebat min nusratiman wong kanat kang ana apa dihi khalatuhu ana apa hadhi iki iku khalatuhu kondisine man. Yang didedahkan, yang dibuka hijabnya. Nah, kowe ditulungi Gusti Allah kowe gak sadar, mulane gak syukur barang iku mergo gak ero. Gak ero mergo mahjub, tertutup kita itu tertutup. Mangsamu sing nulungi kowe ya duit, pangkat, ngono kowe, nggak ngerti karena tidak ada ma'arif, pengenalan yang sejati. Kenapa? Karena kita masih mahjub, tertutup. Hadza utawi ki mustafadun fadun min kalami Syekh Dab dari pengendikan itu adalah dawuhe al-arif bil tentang ayat yang mungkin bagi orang yang enggak ngerti skill itu. Bitasarufi dengan tasaruf, artinya bitasarufi itu tidak retelek seperti pengendikan beliau lah, sudah pakai redaksinya mu'allim. Bitasaruf itu apa istilahnya? Jadi kowe nukil orang omongan orang itu, nukil omongan tokoh itu ada yang plek seperti kamu nukil ayat itu. Qala Allah Ta'ala ceret itu. Qala Imam Syafi'i persis omongan itu. Qala Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh persis. Ini enggak. Ya. Nang kaya kowe nek cerita tentang sing mbok dengar dari siapa gitu lah, mesti dia bilang begini meskipun tidak persis omongannya atau isinya seperti itu. Mudeng cek ora kowe iku. Jadi bukan kata-katanya persis seperti itu, tapi pengertiannya seperti itu. Bitasaruf itu. Qultu amma amrullahi ta'ala li nabiyyina sallallahu alaihi wasallam bil istighfar wa kaunuhu sallallahu alaihi wasallam yasrahu bidzalika wa yat'u bihi wa yas'alu minallah fa hadza min kamali tawadu'ihi sallallahu alaihi wasallam. Ini pendapatnya Alif. Kultu ngendika sapa ingsun amma amrullah ana dene perintah Gusti Allah Ta'ala li nabiyina marang nabi kita sallallahu alaihi wasallam, perintah kongkon bil istighfar wastaghfir itu kan ndawuhi kon istighfar. Wa kaunuhu sallallahu alaihi wasallam lan anake Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yasrah bidzalika, terang-terangan bidzalika kelawan mengkono-mengkono njaluk ngapura. Inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yaum aktsar min sab'ina marrah. Itu dawuh Kanjeng Nabi dhewe, terang-terangan ana astaghfirullah. Mulane ngantek ana sing matur Siti Aisyah manuk kok gak didosa kok njaluk ngapura. Itu Kanjeng Nabi terang-terangan begitu. Wayat ubihi lan donga bi kelawan zalik wa yasaluhu lan nyuwun sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hu ing zalik minallahi saking Gusti Allah taala. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Iku pernyataane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam terang-terangan. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Dan itu dilakukan beliau tidak kurang lebih dari 70 kali setiap hari. Amma amrullah ta'ala wa kaunuhu sallallahu alaihi wasallam yasahu bidzalik fa hadza mongko iki iku min kamali tawadhuihi saking sempurnane tawadhuke Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa min kamali ikrarihi lan saking sempurnane ikrarnya. Ikrar iku wis dadi bahasa Indonesia jadi ikrar. Kami bangsa Indonesia itu ikrar. Ikrare Kanjeng Nabi bil ubudiyatil kamilah, pernyataan atau pengakuan ikrar itu asale. Ikrarihi pengakuan Kanjeng Rasul bil ubudiyatil kamilati kelawan penghambaan yang sempurna wa bi hajatihi lan kelawan kebutuhane, pengakuan tentang kebutuhane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ila rabbihi marang pangeramne Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam tiqarihi lan anggone butuhake Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ilaihi marang rabbih wa adami istighnaihi lan ora sumugie Kanjeng Nabi an fadlihi saking anugrahe Gusti Allah Rabbi wa adami ikhtirarihi lan ora anane kebujuke Kanjeng Nabi. Ikhtirar itu GR apa kaya saya GR ikhtirar bima kelawan barang atahu kang maringi hu ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa maulahu bendarane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa ka'anna lisana halihi yaqul lan kaya-kaya setuhune lesan hale Kanjeng Nabi, bukan lesan yang asli ini, tapi kaya-kaya kesannya beliau itu lesannya kalau kondisinya itu bisa berkata, mengatakan ini ma'aman ma'ama wa thawabin wa darajat aliyatin wa maqamatin samiyah. Wa ka'anna lisana halihi kaya-kaya lisan seolah-olah mengatakan ini hartane barang mana kang wis maringi sapa Allah ing ma'alaya ing atase ingsun bayar nyatane kanugrahan wasawabin lan ganjaran wa darajatin lan tingkatan-tingkatan derajat. Aku sebab balik ondo nek darajat wong Arab nek muni darajat itu artinya undak-undakan ke atas, nek ke bawah darokat. Mulane nek swarga darajat, neraka darokat. Misal kowe munggah ning tingkat 1 2 3 darajat. Nek kowe mudhun ning basement darokat bahasa Arab. Wa darajatin aliyah. Ora ana darajatin safilah gak ono. Darajat ya aliyah. Wa maqamatin samiyah lan kedudukan-kedudukan sing luhur. Fa ini mongko setune ingsun la ingsun iku arghabu demen sapa ingsun fi fadlihi, mengharap sapa ingsun fi fadlihi ing dalem kanugrahane Allah. Wa usari ila rihabihi lan agi-agi sapa ingsun ila rihabihi maring jambahe Gusti Allah. Maksude DP-DP ning Gusti Allah. Wa akifulan jumeneng sapa ingsun ala abwabi ing atase lawang-lawange Gusti Allah, ben dibukakno, ben boleh masuk. Wa unafisu fil khairat lan berlomba ingsun fil khairat ing dalam kebagusan-kebagusan. Wa ubadiru ilal mabarrat lan agi-agi sapa ingsun bergegas, bahasa Indonesianya, ilal mabarrat maring kebaikan-kebaikan. Waqat soroka lan teman-teman nyatakake tenan, ora kok mok lisanu khalihi saja. Nek lisanu khalihi itu beliau tidak berkata-kata tapi orang bisa memahami seperti itu. Tapi waqat soroka ini betul-betul dengan lisan sekarang. Waqat soroka lan teman-teman terang-terangan sama Kanjeng Nabi bidzalika kelawan mengkono-mengkono tadi itu yang seperti dikatakan lisanu khalihi. Faqala ana akhsyakum lillah wa atqakum wa a'lamukum bih. Ana utawi panjenengan ingsun niku akhsyakum luwih wedi-wedine ira kabeh lillahi marang Gusti Allah taala. Wa atqakum lan luwih takwa-takwa ira kabeh, wa a'lamukum lan luwih ngerti ira kabeh bi kelawan Gusti Allah taala. Ini dawe mu'alif pendapatnya Said Muhammad ya. Jadi kalau Gusti Allah Ta'ala memerintahkan Kanjeng Nabi untuk istighfar, bahkan Kanjeng Nabi sendiri juga menyatakan terang-terangan sehari istighfarnya tidak kurang daripada 70, bahkan lebih dari 70 kali. Itu menunjukkan tawadu'e Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tawadu'e. Demikian tawadu'e Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga menyatakan istighfar. Wong Kanjeng Nabi kok istighfar. Wong kowe ae ora tau istighfar. Oh, mlete kabeh. Ora dosa bukan istighfar ngono. Wong-wong biasa kadang-kadang ora gelem istighfar mergo rumangsa ora salah. Kanjeng Nabi gak duwe salah istighfar. Wah, itu kan luar biasa, tawadhuke kan sempurna sekali. Lho aku iku kawula. Wong kawula iku piye? Kawula mbek bendara e. Iya nek gak salah. Nek salah. Rumangsaku ya gak salah. Tapi wong aku kawula kok. Kawula iku penilaiannya kan gak padha karo bendara. Rumangsane kawula iku gak salah, menurut bendara iso salah. Makanya sebagai kawula Kanjeng Nabi sangat menyadari kehambaannya Gusti Allah Ta'ala. Padahal beliau penguasa. Jadi manusia ini kan dia di antara dua hal yang paradok sebetulnya. Satu pihak manusia kita semua ini iku kawulane Gusti Allah Ta'ala. Tapi di lain pihak kita itu didhawuhi Gusti Allah diperintahkan menjadi penggantinya di muka bumi, khalifahnya. Jadi penguasa. Itu kadang-kadang orang terus menjadi blodrok-blodrok itu karena kadang-kadang terlalu sadar kekuasaannya, terlalu sadar kekhalifahannya, lupa kehambaannya. Ada yang terlalu sadar kehambaannya, lupa tentang kekuasaan. Jadi kita itu sebetulnya manusia ini kawula yang dipasrahi bendoro kita, pangeran kita untuk menjadi penggantinya di muka bumi ini, khalifah ini, untuk ngatur bumi. Nah, nek terus ning kene mau mbayang tok ora ngatur bumi sama sekali, terus kono rusak ya gak terserah kono, ya jenenge tidak melaksanakan perintah sebagai khalifah. Tapi nek terlalu sadar terus kumalungkung ora rumangsa salah belas, itu ya cilaka tenan. Makanya ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meskipun beliau betul-betul jadi penguasa di bumi ini, ngatur masyarakat, bagaimana masyarakat hidup sejahtera, bahagia, nyaman, hidup ning nggone dunya. Tapi beliau tidak kehilangan kesadarannya yang total sebagai hamba Allah. Karena itu kita lihat istighfarnya sehari tidak kurang dari 70 kali. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam sebagai hamba Allah itu ya nyuwun-nyuwun ning gone Gusti Allah, yang dipi-dipi ning Gusti Allah, betul-betul menyadari keringkihannya sebagai hamba, kebutuhannya sebagai hamba kepada Tuhannya, ya, dan tidak bisa tidak harus menunggu menerima anugerah dari Tuhannya. Itu bisa kita lihat dari perilaku maupun dawuh-dawuh Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi seolah-olah Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam haliyah ini mengatakan saya itu tidak bisa apa-apa tanpa anugerahnya Gusti Allah. Saya selalu bersama anugerah Gusti Allah Ta'ala. Kalau saya sampai ndak diakoni, ndak di ngapura, ndak di, padahal nggak punya dosa. Makanya Kanjeng Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam terang-terangan mengatakan kepada sahabat-sahabatnya, ana ahsaku. Wong sing paling wedi ning Gusti Allah iku aku. Dan itu logis sekali karena yang paling mengenal Gusti Allah itu adalah Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena itu Kanjeng Nabi bukan sombong, memang nyatanya begitu. Ana ahsakum lillah. Ana ahsakum lillah. Wa atqakum. Karena alamukum. Yang paling tahu Gusti Allah itu Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Wa fi hadza aidan, di samping itu menunjukkan kesempurnaan tawaduknya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, kesadaran penuhnya Kanjeng Nabi Muhammad tentang kehambaan. Wa fi hadza aidan ing dalem aidan halimane ta'limun utawi pelajaran lil ummati kanggo umat, liak tadu bihi supaya mengikuti jejak ngetutno ya umat bi kelawan Kanjeng Nabi wayat ba'uhu lan yo anut umat ing Kanjeng Nabi. Ajar wong Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing ora duwe dosa ae ngloloni njaluk ngapura karo Gusti Allah. Njaluk ngapura. Saya katakan ngloloni karena ndak punya dosa. Karena jangan-jangan dosa. Iku ngloloni. Iku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi istighfar ping 70, terus kita kalau berapa kali kita? Kan minimal kita itu ya 70 itu isih kesithik nah. Masa awak mremakno awake dhewe padha karo Kanjeng Nabi. Wong Kanjeng Nabi gak dosa 70. Kene sing dosane kaya nyamian saben dina 70 iku. Ya minimal 700 lah. Ya 70 enggak padha karo Kanjeng Nabi ku piye. Ya. Makanya itu kan kadang-kadang terus nyerekal iku lho. Lho iku jenenge itibak ya padha. Oh, nek ngantek punjul jenenge ora itibak iku, malah gumedhe iku sampean. Kanjeng Nabi emang 70 kono. Oh, iku nyerekal. Oh, iku iktidak ya manut tinjau dari segala aspeknya. Wa fi hadza aidan tamamu syukri lillah. Kun abdan syakura. Ya. Lan iku ing dalem iki pernyataane Kanjeng Nabi. La astaghfirullah wa atubu ilaih fi kulli yaumin sab'ina marrah. Itu di samping menjadi pelajaran untuk kita mengikuti jejaknya, wa fi hadza aidon sempurnane marang Gusti Allah Ta'ala. Itu pernyataannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, istighfar dan tobat ini itu bisa diartikan itu syukur beliau yang biidamatil amal lahu kelawan nglanggengake marang kanggo Gusti Allah, untuk Gusti Allah, demi Gusti Allah. Kaifala kepora bahwa khalil ta Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku alqailu agung sing dawuh afala akunu abdan syakura. Jika ditanya kenapa Kanjeng Nabi istighfar basuhannya enggak punya dosa, Kanjeng Nabi dawuhnya afala aku, mongko ana ta ora entuk aku, ora ana aku iku abdan syakura, kawula sing akeh syukure. Ya. Apa saya bukan kawula yang harus banyak bersyukur? Itu. Ini dawuh Kanjeng Nabi. Jadi istighfarnya, anunya segala macam itu adalah manifestasi pengungkapan syukurnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena nek awake dhewe iku kaya iku pembawa acara iku syukure alhamdulillah. Mari kita lahirkan syukur kita dengan bersama-sama baca alhamdulillah. Syukur masane syukur sama. Syukur itu orang terima ngono tok iku. Terima kasih ya bener iku, terima kasih itu syukur. Tapi kowe umpamane dikeki klambi wong anyar, terus kowe muni matur nuwun, terus klambine mbok nggo nglapi sepeda. Ngono kira-kira sing aweh kowe terus piye kowe? Wes senajan kowe matur nuwun, turun jenengan saya sangat ya alhamdulillah nuwun. Tapi ambekan mbok nggo nglapi sepeda klambine iku kira-kira piye? Yang ingin saya katakan, syukur itu tidak cukup dengan kata-kata. Tapi bagaimana menggunakan anugerah peparingnya itu sesuai dengan keridhoannya yang memberikan. Kowe dikai urip, syukurmu kayak apa? Gunakan hidupmu itu sebagaimana yang dikendaki oleh yang maring urip. Kamu dikasih akal pikiran, dikasih hati nurani yang tidak dianugerahkan kepada makhluknya yang lain. Mulai batu-batuan, tumbuh-tumbuhan, sampai hewan binatang tidak diberi akal budi seperti kamu. Terus kamu alhamdulillah, nuwun Gusti jenengan paring akal budi. Tidak cukup. Nah terus gimana? Gunakan akal budi itu, gunakan akal nurani, jangan dinganggur no. Itu kayak sepeda mbok tumpaki terus sing ngeki senenge ra karuan. Kowe dikai sarung mbok nggo terus sing ngeki senenge ra karuan. Hajatan mbok nggo, Jumatan mbok nggo, eh? Wah, cah iku nrimakno tenan. Senajan kowe gak muni matur nuwun, wis senenge ra karuan. Nah, tapi ya kok iku mau, kowe senajan matur nuwun tapi ora mbok nggo ora apa, malah mbok nggo ngelapi sepeda. Syukur. Lah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu karena mempunyai sifat seperti Gusti Allah, syakur, banyak bersyukur, dan syukurnya tidak cukup dengan apa wiridan alhamdulillah ping 33, tapi juga menunjukkan sikap-sikap hamba yang berterima kasih kepada junjungannya, pada Tuhannya. Waqad qala al-Imam Syadzili rahimahullah, salah seorang wali kutub ya, Imam Syadzili. Sami'tul hadis al-warid an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam innahu la yughanu ala qalbi fa astaghfirullah fil yaumi sab'ina marrah. Imam Syadzili itu sejajar dengan Syekh Abdul Qadir Jailani bareng. Asmane Hasan Asy-Syadzili. Sami tumireng sapa ingsun al hadisa ing hadis al warid kang temeka an Rasulillah saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam innahu la yughanu ala qalbi. Sedune kelakuan la yughanu iku maknane wingi kae la yughanu. Ada yang memaknai la yughanu itu seperti lalai. Ada yang maknani semangatnya menurun, ya, ada yang maknani, pokoknya makna-makna yang sebetulnya mustahil itu muncul dari Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. La yughanu ala qalbi. Kanjeng Nabi itu enggak pernah kok hatinya tidak terhubung mbek Gusti Allah, itu enggak pernah. Tapi beliau menyatakan innahu la yughanu ala qalbi. Kadang-kadang ada kabut tipis yang menutupi itu. Itu wujud. Astagfirullah. Ngapura ingsun fil yaumi ing dalam sedina sab'ina marratan ing 70 apane marotan ambalane. Hadis wingi itu dikomentari Imam Syadzili. Aku iku krungu hadis yang datang, hadis sahih itu, yang menyatakan Kanjeng Nabi iku la yughanu ala qalbi fa astaghfirullah. Katik 70 kali. Fauskila alayya maknahu. Mongko muskil bingungi alayya ing atase ingsun apa maknahu maknane. Iki piye maknane iki piye? Kok Kanjeng Nabi kok yughanu ala qalbihi? Aku muskil gak iso paham ya, bingung. Piye maksudnya dawuh Kanjeng Nabi? Para itu jenenge wali ya, langsung para itu mongko ningali sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa huwa utai Kanjeng Rasul iku yaqulu dawuh limarang ingsun ya mubarak, mubarak wong sing diberkahi. Zaka ghainul anwar la ghainul aghyar. Sing dimaksud la yughanu ala qalbi itu ghainul anwar, kabutnya cahaya-cahaya. La ghainul aghyar ora nek kabutnya aghyar. Aghyar itu sing apa saja selain Gusti Allah Ta'ala. Dan itu merupakan aib untuk wali, apalagi untuk nabi. Sampai apa namanya, sampai terputus gara-gara ada ghair. Mergo ana dhuwit lali Gusti Allah, ana kursi lali Gusti Allah. Lan bangsane ngono-ngono kuwi. Itu app untuk wali, app itu dosa gede pokoknya. Ngantek nutupi hubungannya dengan Allah. Aghyar itu. Wahya ya apa ae sing liyane Gusti Allah. Yang disembah wong biasane tahta, harta, wanita itu biasanya sing disembah-sembah manusa iku. Nah itu liyane Gusti Allah kabeh. Ya. Jabat, pangkat, akhir. Bukan itu yang menjadikan apa, tapi ghairul anwar, cahaya-cahaya. Enak nih kaya wali-wali ngono ku ya, dadi ana muskil sithik terus langsung dijelasno. Dijelasno di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bundel wa wada'na angka wizraq. Ini kan wizraq itu apa makna gak dosa. Beban berat juga bisa. Beban itu tidak ada yang lebih memberati daripada dosa. Nah ini ana dawuh Gusti Allah Ta'ala wa wada'na angka wizraq. Nyelehno sapa panjenengan ingsun angka saking sliramu Muhammad wizraka ing bebanira. Diletakkan jadi enteng. Wa amma qauluhu ta'ala ana dene dawuhe Gusti Allah Ta'ala wa wada'na angka wizraka alladzi anqadha dhahrak. Anyelehno sapa panjenengan ingsun angka saking sira wizraka ing dosa ira, ing beban ira. Alladzi anqadha dhahrak sing membebani, sing ngebot-ngeboti ya ladzi dhahraka ing gigirira. Fakila mongko utahi fakila mongko dingendikake apa maknahu. Dadi ana sing berpendapat maknane wa wada'na angka wizrak alladzi angqadha dhahrak iku annahu khufidha qabla nubuwati minha wa usim. Maknane wa wada'na angka wizrak alladzi angqadha dhahrak iku ana sing ngendikano maknane khufidha dijaga sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam qabla nubuwati sadurunge kenabiane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam minha saking dosa iku mau minha saking wizr wa usimalan di reksa. Walau la zalika lan lamun ora ngono nek ora dijaga ora rineksa la asqalat yekti ngebot-ngeboti ya dosa mau zahrahu ing gigire Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana sing nafsiri ngono kuwi. Dadi wadokno diletakkan ambek Gusti Allah memang dia beban-beban itu sudah diturunkan, artinya sudah tidak memberati lagi gigiri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi begitu diangkat sebagai nabi sudah enteng kabeh, tidak ada yang memberati. Itu salah satu tafsir. Wakila al-muradu bidzalika ma asqala zahrahu min a'ba'ir risalah hatta ballaghaha. Ana sing maknane ngendikakno al-muradu utawi sing dikesakake bidzalika kelawan mengkono-mengkono dawuh mau wa wadokna iku ma'asqala zahrahu barang sing ngebot-ngeboti ya ma zahrahu ing gigire Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam min a'ba'ir risalati saking beban-beban risalah hatta balaghaha hingga nyampekno sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ha ing risalah. Ya. Jadi Kanjeng Nabi menyampaikan risalah itu tidak berat lagi karena apa? Karena sudah wawadokna angka wizrok. Ini ada yang maknani wizrok itu abaur risalah, sehingga beban-beban risalah oleh Kanjeng Nabi sudah tidak ada, enteng saja menyampaikan apa namanya misi-misi dari Allah Ta'ala itu, karena sudah wawadon, sudah diturunkan oleh Allah Ta'ala dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakila maknahu khafafna angka ma hummilta bi hifdzina. Ada lagi sing nafsu tawi maknane dawuh mau iku khafafna ngentengno. Dadi wadokna wa wadokna angka wizrok itu dimaknani khafafna ngentengno sapa ingsun angka saking sira, ngentengno apa ma barang humil kang dibebani sira bihifdzina kelawan ngreksa ingsun. Ngentengno bihifdzina kelawan ngreksa ingsun lima marang barang ustughfilta sing diamprih jaga sira wa khufidha lan dijaga ma'ang alaika ing atase sira. Ana sing maknani ngentengno. Wadokna angka wizrok itu Gusti Allah Ta'ala ngentengno saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari beban-bebannya yang diharuskan dijaga untuk ya padha meh padha menyampaikan Kanjeng Nabi yang harus dijaga kan misinya dari Allah Ta'ala itu. Wakila hatatna angka siklal jahiliyati, ana juga sing maknane ngono. Sing wa wada'na angka wizrak itu hatatna, ngurangi, menurunkan angka saing, menurunkan, ngurangi, menurunkan angka saking sira siqalal jahiliyati ing beban berat jahiliyah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berat. Orang yang mempunyai dari aslinya mempunyai moral yang tinggi, hidup di tengah-tengah masyarakat jahiliyah yang seperti itu, berat sekali, berat. Menguantek Kanjeng Nabi menyendiri di Gua Hira, naik ke atas gunung. Rumah sama gunung kayak gunung Klothok ngono kae ngono. Gunung ngene. Aku wis tau munggah iku, wah. Iku saiki wis dikai gawe digawekno undak-undakan mergo akeh kaji Jawa sing menek-menek. Wis digawekno iku wae medeni wong. Iku Kanjeng Nabi saking apa prihatine ndelok apa jenenge kondisi masyarakat jahiliyah berat sekali. Lagi ana sing nafsiri bahwa wada'na angka wizrak itu Kanjeng Nabi itu beban-beban itu diringankan oleh Allah Ta'ala hingga beliau mendapatkan wahyu dari Allah di Gua Hira. Wa makna angka adalah wallahu a'lam.